Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu as-sadisah an Abdullah bin Mubarak, man shalla kulla yawmin isnatai asyrata rak'atan wa hiya rak'atani qabla subhi wa rak'atani qabla dhuhri wa rak'atani ba'daha wa arba'u raka'atin qabla asrin wa rak'atani ba'da maghribin faqad adda haqqas salat. Diqauli sallallahu alaihi wasallam, rahimallah imra'an shalla qabla al-asri arba'an. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli qablaha arba'an yafsilu bainahunna bitaslim. Man shalla arba'a raka'atin qabla al-asri harramallahu badanahu 'alan nar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, ma min 'abdin yusalli lillahi ta'ala fi kulli yawmin sintai asrata rak'atan tatawuan ghaira faridatin illa banallahu lahu baitan fil jannah. Makalah sing nomor 6 dipun ngendikaken saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilih sinten kemawon sing setiap dinane nglampahi salat pinten 12 rakaat. 12 rakaat niku rakaatani qabla subhin, 2 rakaat sadurunge subuh. Barang ngendikane Mbah Maimun, pokoke wong kok kapan salat 2 rakaat sadurunge subuh terus maca subhanallah wa bihamdihi subhanallah al azim wa la haula wa la quwata illa billah, menika bakal dicukupi sekabehane urusan dunya kalih urusan akhirat. Wa raka'atani qabla dhuhrin, 2 rakaat sadurunge subuh, 2 rakaat sadurunge zuhur, wa raka'atani ba'da, 2 rakaat sabare zuhur. 2 rakaat sadurunge subuh, 2 rakaat sadurunge zuhur, lan 2 rakaat sabadane zuhur, lan 4 rakaat sadurunge asar, wa rak'atani ba'da maghribin, 2 rakaat sawise maghrib. Faqad adda haqqas sholati, mongko wong mau bener-bener wis nglakoni salat tenanan. Dadi nek urung nglakoni 12 rakaat iki berarti urung patek urung patek salat itu. Mergo ngendikane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampeyan kuwi mesti yakin itu ya yakin. Wa kullu ma ata bihir rasulu fa haqquhu taslim wal qabul. Kabeh perkara sing digawa karo Kanjeng Nabi iku mesti wajib kita amini lan dilakoni. Mergo awak dhewe duwe keyakinan bahwa dongane Kanjeng Nabi ku mandi, dongane Kanjeng Nabi mesti mandi. Kanjeng Nabi ndonga man apa jenenge rahimallah imra'an shalla qabla al-asri arba'an. Jadi kapan wong gelem salat sadurunge ngasar pira 4 rakaat. Sampeyan kuwi wis entuk dongane Kanjeng Nabi. Ya sampeyan wis entuk. Sing penting sampeyan kok umpama ora nglakoni, ora krana ngremeh apa sing dingendikano Kanjeng Nabi. Kaya ora butuh sampeyan.
Rahimallah, muga-muga pangeran melasi wong sing salat 4 rakaat sadurunge asar. 4 rakaat, Kanjeng Nabi salate 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Iku ngendika Kanjeng Nabi. Wa man shalla, jadi jenengan nek salat 4 rakaat sadurunge asar, iku wis rahimallah didongakno karo Kanjeng Nabi wis mesti. Ngendikane Kanjeng Nabi malih man shalla 4 rakaatin qabla al-'asri harramallah badanahu 'alan nar. Sapa wonge sing salat 4 rakaat sadurunge ngasar, harramallah badanahu 'alan nar. Ngendikane Kanjeng Nabi sing sapa wonge gelem salat 4 rakaat sadurunge ngasar, Gusti Allah ngaramno jasate awake mlebu neraka. Jadi nek sampean salat apa? Qoblal asri, 4 rakaat. Ma min 'abdin yusolli lillahi ta'ala fi kulli yaumin. Ora ana kawula sing salat sunnah krana Allah Subhanahu wa taala 12 rakaat ing dalem sedinane, tatawuan ghairu fardhatin, sing iku sunnah ora wajib, illa banallah lahu baitan fil jannah. Wong mau bakal digawekno Gusti Allah apa omah nang gone swarga. Nek sampean percaya, nek gak percaya ya wis yo, nek percaya. Paham nggih? Tenggene mriki dipun ngendikano amwalu ahli zaman ma'ada fiha al-barakah li'adami ikhrajihim az-zakah fa khalatat amwalahum wa muamalatihim al-fasidah wa ghairu dhalik ma'ada illa ikna minha bil qalil. Dipun ngendikano ake-ake bondone wong ing dalem iki zaman, ake-ake wong bondone wong ing dalem saiki zaman. Iku ma'ada fihal barokah, ora ana barokah. Kula ndek wau niku bar mangan apa berkat. Kula cerita zaman biyen niku rumah saku berkat di buntel godhong jati. Ora ana lawuhe, rumah saku enake ora karuan. Kaya saiki kaya padahal iwake gedhi wong kiyaine, mesti gedhi. Iku yo hawane tidak senikmat zaman biyen. Menawa wae barokahe dikurangi. Mergo apa? Mergo wong iku kurang anane sedekah utawa kurang anane ngetokno zakat. Jadi kapan wis zakat iri ora gelem ngetokno? Ya bener ana bandane, bentuk akeh ana, tapi ora cukupe ya ana. Ketoke akeh tapi ora cukup. Nek barokah ketoke sithik tapi nyukupi. Jadi ngendikane Kiai, ana bondo kok ora barokah, iku mergo apa? Siji kurang zakat. Nomor loro fa khalatat amwalahum wa muamalatihim al-fasidah wa ghairi dzalik. Dadi entuke rezeki iku sangka transaksi sing ora nganggo agama. Transaksi sing salah kaprah. Kapan transaksine cara adol tinukune? Mergawene wis ora nganggo barokah, apa ora nganggo aturane agama, berarti bondo sing mok gawa iku ilang barokah. Lah sampean apa iso mergawe sing bener nek tanpa ngaji, tanpa duwe
Ilmu gak ngarah iso. Gak ngarah iso. Wis sampean kok ngene, ape mergawe maca bismillah. Bismillah iku maknane sampean merem angen-angen, sampean ora iso mergawe kejaba pitulungane Gusti Allah. Dadi iki supaya bandane niku barokah. Dadi sedina iki wong duwe akeh, tapi ngeluwe ya tambah akeh. Pekerjaane akeh, ngeluwe ya tambah akeh. Iku zaman saiki. Sebab apa? Sebab siji ora patek barokah ing apa jenenge ora ngetokno zakat, nomor loro transaksi utawa mergawene ora krana Gusti Allah. Pun. Lah saiki salat, wong dikon salat 12 rakaat sedina. Kapan wong gelem salat 12 rakaat sedina, wong mau iku bakal didongakno karo Kanjeng Nabi. Siji, wong mau bakal diadohno saka geni neraka. Nomor loro bakal bangono omah tenggone swarga. Lah saiki salat iku maknane ya zakat. Salat iku maknane ya zakat. Wong ngobahno keapian tangane iku jenenge zakat. Lambene diwong ngomong sing apik iku berarti zakati lambe. Mripate dinggo nyawang perkara sing apik iku berarti zakate mripat. Paham ya? Jadi sing ngarang kitab napa iku? Sing ngarang kitab takrib niku umure menawa ana 100 suweh. Iku nek maca kitab ora kaya aku iki nganggo lampu, nganggo macem-macem ngene iki ya. Dadi wis tuwik. Tapi saya tuwa mripate saya padang. Ditakoki, "Mbah,